baunya. Kata jem. Hei. Jembut. Apa? Ayo, Niken. Cil. Kawan. Rene, kowe Rene. Aku Ngerti Rene? Iki lho. Rene. Iki lho. Persis Rene. Rene. Awakmu sing gak Kowe Rene. Kowe sing ngajani, mesti sing ngajani kowe. Ora. Aku gak tahu. Aku mau ngomong. Aku tahu. Kowe tuwek dhewe. Aku gak bos. Kowe tuwek lho. Ayo. Aku lho. Kene Niken Salindri. Nah iki yo pas cara gandrung-gandrungan ngono pas. Iya. Ora ana siji mung kejaba kowe sliramu ayu sing bakal ana ing telenge atiku. Kaya toprak yo. Lho. Niken Salindri lho. Lo. Diajeng aku sing teko, diajeng. Kowe dadi apa le? Aku pendekar, Pak. Ya ampun pendekar numpak kancane, Mas. Numpak jaran. Lah awakmu Pendekar gak jaran, zaman biyen, numpak jaran. Lah Kowe dadi jaran. Kaya lakon toprak ngono. Aku sing teko. Diajeng aku sing teko, diajeng. Tok. Anu yo mantane. Hei. Lah kok nerai lato-latone kancane. Lah aku arep tiba. Lah kok ngene-ngene akhire koweri lho. Ora sing dadi jaran sapa sire? Aku ora apa-apa kene cilik. Numpak kene pre. Niken Saiba. Sapa ku? Salindri. Niken Salindri. Tekono. Ditekoni kan nduk kae ana Mas Slentem. Selentem, Pak. Selentem. Yo kan semi India kan. Oh, India iya. kan Slentem. Kirimin J, wedang jahe. Tumbar miri jahe. Diajeng wong ayu. Dalam kakak Mas. Suarane kaya kempos ngono to. Kowe iki gak aku rumah. Diajeng wong ayu diajeng. Dalam kakak Mas. Pak, toilet endi, Pak? Nyanyang apa? Aku anyang-anyangan gitu. Rumah Awakmu kok semaure kaya ngono. Kepiye pawartamu diajeng? Kula sae Kang Mas. Pripun Sae. pawartosipun panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah Kang Mas. Sameneika Aku panjenengan kalian kula sampun kepanggih dateng mriki Kang Mas. Iya, Wak, Ya Dewi. ampun Kang Mas kula sangat kapal sekali. sebab apa? Ya Kang Mas. Alah bodor. Pak, aku gak kuat aku, Pak. Blok kowe. Pak, wong wedok kaya ngene iki wis Nesu, masalah kowe toprak ra iso. Lah awakmu kok iso toprakan to, Pak? Diajeng Iki penyen rajane ketoprak. Aku raja. Percil iki laire bareng kentongan ya. Kentongan ketoprak tuk lho. Oh, pantes lambene ombo. Mulane dadine ya. Tamane bayi duwe lho lek sak omongan. Rumah saku. Diajeng Niken Salindri. Piye biyong? Lho. Cil. Berarti lagatmu kuwi kaya emban. Aduh, lah aku dadi wedok. Gagah. Aku dadi lanang. Gagah. Yo. Diajeng. Suarane kurang gede. Ya. Aduh, genduk Niken Salindri. Oh, minak jinggo. Heeh. Iki minak jinggo ingin iki. Minak jinggo. Genduk Niken Salindri bocah ayu dhewe. Nak lek nyari nggih ngene bareng dah. Aja kowe kok lak kene mlakumu nyanyimu ngene sesuk aja. Enggak maksudnya iki Salindri iki dadi Niken iki dadi waita puyeng. Waito puyengan bocah ayu. Kowe mau teko kene jam pira nduk cah ayu? Apa kowe? Lah kok iso ngene takon ngene? Jangan ngomong Aku ndak ngerti ya Pak. Ngene lho. Kuwi cerita Banyuwangi. Dhek kan pas mulih ning Banyuwangi to komplit sak anak putune dijak to percil termasuk Jandu Solekan melu atus rono. Heeh to. karo Pak By the way. Lah awakmu takok canem niki kudune Iya, ya iya, sing good night baby. Naik tuh. Nah. baby. Oh, baby. Oh, jenenge Niken babi. Piye, Beb? Baby wis Baby sayang. sayang, baby sayang. Oh, Panggilan Beb, sayang. Beb. Ya. Good night, babe. Naik tuh. Gimana kabar lu? I am fine, thank you, honey. Oh, fine. Yes. Oh, ngene iki. You happy download wedding? Kompornya. Sesuk kok seneng lah Nek nyauli penak nduk. Wedding tuh jeding ngono ya Mas. Maksudnya seneng apa ora acara sesuk ngunduh mantu lho. Are you happy? Yes, Yo. I happy. Oh, happy. Maimunah. Omah apa? Mai Sarah. Iki lho. Iki lho ning gene omahe sapa iki lho, Haus. Pak Abu Sadin. Pak Sadin. This night perform at home. Oh ya. Mr.
Sapa, Bang? Abu. Abu. Oh yes yes Yes, yes. Yes, yes. Yes. Yes, pokoknya yes, Pak. Lah kene jadi kiamat ya Pak. Napa? Mereka nyedene kae sini, Bu. Nggih. Wis sesuk. Sesuk. Lah sesuk niku. Mereka itu ngene panjang percil. Beli telek lencong beli. Mas aku niken. Nggih, salam. Selamat malam Cahayu. Selamat malam, Bapak. Heeh, rawuh jam pira iki mau? Niki wau nembe wau. Pun panggih kalian ingkang kagungan dalem. Dereng. Lho, dereng. Dereng. Oh. Pak Abu Sadin percil wis panggih burung? Sampun. Lah kowe nyapa kok dadak metuki barang iki? Oh dereng. Nah, Wes apa durung? Lah aku wis seneni urung seneni. Ora. Apa jujur ngono? Aku padha karo niken ngono lho. Sing apik. Lho niki karo aku karo buri tekone kok. Dadi awakmu jawabanmu kudune minangka wong Jawa nak iya nek ora-ora. Aja iya sing ora-ora. Wis apa urung? Durung. Engko mari ngene. Niki. Lah kowe kok sombong men lho, medayoh rene kok ora metuki sing kagungan dalem. Aku mau nyetuki ngene terus. Hei, aku terus ngalih. Mas aku. Tara sopan men. Dalem niku lak dauping pinanganten Kang Putra saka Pak Abu Sadin. Mbak Tri Indah Absari. Dan kalian juga Mas Firman. Dungane Nggih, dulu Cahayu. semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga adanya keluarga yang baru tambah bahagia. Amin amin amin. Semoga udah. Wis entek Ya, ndongane. semoga udah Pak. Pokoknya semoga yang positif-positif Positif, selanjutnya. Iya, wish you all the best. Oke. Yes, yes. Ini lho wish you all the best. Pokoknya semuanya yang baik-baik. Penting ora. Jopi. Pak by the way. Tak sewamluk kuwi marang tuaku lho. Aja ngono. Nek anak-anakku dikeruyuk lah. Anakku mlumpuk lho iki dikeruyuk kowe ya-yakan ya. Iya iya. Sing baku didongake ya nduk muga-muga Nggih. sakinah mawaddah warahmah nggone awake Amin. silaturahmi sowan bebarengan wonten dalem agung Pak Abu Sadin. Nggih. Nggih. Upama ngaturke tetembangan ngoten mumpung ana slentem mumpung ana cak percil Mumpung enek Apa? manut panjenengan gamelan oleh musik oleh ora ngangge apa-apa ya aja. orang ngangge Ya apa-apa maksud aja. nganggo iringan ngono. Cil, bapakmu kan? Lah kok bapake? Iya, muni. Nok. Anak ini gini iso celuk-celuk. Hei, nyambut gawe sih, Pakde. Lah kowe kan ya termasuk keluargamu to. Iya. Lho kene omong iso rokok. Bapakmu ki tawa rokok ya. Iya. Lah kuwi termasuk wirausaha lho, rokok. Ember. Dek, nembang apa Dek Cahayu? Bebas wong niken iki sembarang tembang. Oh, iso. Padha karo Mau menyuguhkan apa saya? Sampean ada permintaan apa? Aku sing paling seneng. Apa? Apa teh? Awakmu berarti kurang internasional ya, Dek ya? Lah kok iso? Kurang iku termasuk lagu luar negeri lho, Mas. Lah iya, Thailand. negeri ngangge ri. Bar keloloten. Aku. Iki lho lagune piye? Sip. Sing Matane. Iya. Aku gak iso. Lagu Thailand. Tak iya. Iso. Lagune kowe iso, Dem. nadane, Isara. Ajane pira, Gus? Iso kene entah luar negeri ya. Nang patay ya wila. Ah, kuwi donga to kuwi. Heeh. Ben mengusir roh Iya, halus iya. ya to. Roh Nadane, jahat. Dang. Nadane. Dang sarandang. Jajal seneng. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Lho. Apa? Lah donga sik ben selamat. Heeh. Anu Rudi. ngawur itu Mas aku. Pak Rudi. Kok kaya adimu lho. Aku. Kayak. Iso. Sing ngateg-ngateg iki pokok iki. Ana lapati tetena apatito apatiteteku apat prapatan mata. Lah iso. Aku wis ngomong ra iso Nyapa nganggo papat seprapat barang. Angge prapatan barang ku lho. Lah ya pokoke papat-papat ya wis. Aku. Iki sing ngateg-ngateg tok. Ayo sing nyoteng kae. Apa tete? Ayo sing syuting. Mas aku ngomong nanti. Mas aku. Tapi emang ini enak Bos. Api. Luk-lukane api. Lah nyanyine ya kudune karo gamelan karo musik. Wis ono. Coba Nduk buat pamirsa sedaya kemawon ingkang wonten Gresik dalu menika wonten gempol. Ngendi kene iki? Kurungan. Kurung. Gempol kurung. Kok kurungan? Menganti. Menganti. Tapi lagu ku yo penak apate. Iya. Ora Bawa kene, mboten kene. langsung. Langsung ral, pakai ral Kakak. Ral, Adik, ral. pakai ral. Apa? Yang ral itu loh. Nganggo Langsung dangdut. Iya, Langsung pop. Tembang Ya. kekinian ya oleh. Kekinian. Iki sembarang iso Ya. percil. Rungokne ya. Iki sing rame ya kuwi no, Bos. Apa iki? Sing ki lho, apa ki jenenge suwek? Apa Oh, warunge dibuka. karo canan lho.
Sigar. Lah iya, sigar terus. Sigar kok iso suwek. Hujan Mas aku. Kuwi lho. Mumpung ada cak selentem, kita manfaatkan. Ya. Masih selentem arep disigar ngono ta? Masa aku lho padakno karo melon. Alah wis meneng. Ya. Sigar. Heeh ya, sing ngibot budek ya. Kowe ki ora budek lho, Nduk, cayu. Cablek. Kuwi ora budek, kudu Lah, apa? dicablek ngene saiki. Lah sing nyablek sapa nek mburi. Wah, lho kowe tengen kok Kaduan kaduan ukur bagus. ora diceluk kancane. Woi, ngono rumasane saking tengen. Nek kok tengenen sigar. Yo. Yo, nganggo rol. Oral. Ya, Gus. Oh, pakai ral. Iya. Ah, kan nek wong niki kan kulino dirol kok. Nangan. Iya, bisa. Sikarane ati. Luar biasa ya. Nyikari ati. Oh tapi kangen ngingati caramu mlaku. Lanang koyo genset. Kangen. Genset kok cilik. Kempling. Kangen tekone saiki ati bosi kari. Yo. Urung kecer wi jene lanjutane wi goblok. Aja muni goblok, kok viral lho kuwi. Ngono ki saurana tenang. Ngono aku. Terus. Nek urung tutuk kok lek. Oh ya tutuk nasik timbang ora lega. Kamu. Nyapa kok gak. Loh, lah nyapa kok malah dimot, Dok? Nah, Maksudnya gak mut iku ya bahasa Inggris. Tutuk lek aku nyanyi ya, harus Iki kok dicari nangis repot lho, barangnya. Cik. Nek nangis repot. Ayo sama Pak Boh, sama Pak Boh. Nah, Ayo, Mbak sama Pak Boh, ayo. Sama Kom ya. Ngomong tutuk. Iya, iya, ora usah ngono. Ayo. Ririan. Ayo, Cak. Semah aku nyanyi kue ganti. Yo ganti. Ganti utuh. Utuh. Mau kan sigar saiki utuh. Nyuwun lagu napa, Nduk? Cahayu. Malah mbok keroki bareng. Cil, kowe iki Lah bene mut tok. tangan kok ngerutus kowe kaya ngeroki lho kok ngene-ngene aku. Kira tok. Ganti lagune. Apa? Apa? Ayo. Apa? Ombak gede. Alah, iya. Apa ngerti gak? Apa? Kodok ora. Alah. Apa? Kuwi. Sakti. Ah, tak kira lek ganjur, bae sekti. Biar semua menjadi sekti, Bos. Lho iya no. Nadane Yo, sepiro, Dok? Gus. Sama nono. Ombak gede tak seberangi. Banjir bandang tak tataki. Panteng aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak ngopi. Skoro geni tak gonglangi. Apa maneh mung lawan bapakmu kuwi. Mesti talah dini. Bener kuwi. Kawis kamu takune. Wis kecer pula kuwi. Lah terus lagu Langgame. Kecere kuwi wis mengguri lho, Dok, ki mau cayu. Wis kecere ning mburi tetep urung Aku mut. gak krungu ae. Ora krungu. Le kecere panganan lho. Enak engko rumah aku dhek enggak ro kecer. kuwi lho marai. Ya, Nyanyi karo kecer kuwi ya enak. kadung tresno. Iki Oh, kadung tresno. oh langgam. Sekti mawon, Pak. Kowe iki lho jajale kaya ngono iso kadung tresno iki lho. Kuwi mau jajal sekti sigar. Sigar, wis nganggo musik. Yo ndak-ndake ora ya tembak. Dar. Ah, waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Aku sentil ku kira pensil gak tahu nyapen. Apa? Apa wi? Bocah iki. Cil. Iki gak cocok cilik. Kuali. Mulai nganti salah lapal kowe lho. Yo, aku sing pas tuwek kowe lho, sing tuwek kowe lho iki. Iki wis sak. Tembak dar. Papat. Apa telu? Papat. Perjanjian papat ya. Papat. Tembak dar.
Dari papat. Papat karo siji goblok kowe iki. 4-1. 4-1. Tunggale dol-dolan kan lho. Dol-dolan lho. Itu galan 30-an. Tunggale omben kae. Ayo, tembak, Tembak dor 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 tembak tembak dor. Tembak tembak dor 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 tembak tembak dor. Ding tak, ding tak. Waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Aku sentil-sentil aku kira pentil nggak taunya pensil. Pensil. Waktu ku tolong aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ayo opo kuwi? Aku senggol-senggol aku kira botol nggak taunya kan. Cil. Tak tahu. Sing tanggung jawab kowe lho. Tanggung Lah jawab. kok iso masa kaya ngono kuri aku. Cil. Eh? Sing tuwek kowe lho. Apa ta? Kudu mok lurusne. Kowe tuwek lho. Kon Apa? konci engkol. Oh, kunci engkol. lah kunci engkol kan nyenol to, Pak. Ayo, Kunci ayo, engkol. Tembak tembak dor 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 tembak tembak Dor. tembak tembak dor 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 tembak tembak. Dor. Waktu Waktuku ora aku nggak tahu yang melotrok-melotrok. mlotrok. Aku sogok-sogok ku kira barang nggak taunya popok. Popok bener-bener kok aku. Ya tapi aja ngomong ning masalah penyakit ora oleh. Gak oleh. Liyane. Paling enggak yuk. Waktuku gabut aku tak tahu yang kriwut-kriwut. Ih, aku nih. Ku cabut-cabut ku kira rumput. Ngeri, Taunya- katanya jem. Hei. Jembut. Apa? Ayo niken. Cil. Kapan kapan. Rene, kowe rene. Aku gak Rene. Iki lho. Rene. Iki lho. Berhasil Rene. Rene. Awakmu gak Kowe Rene. sumpah. Kowe sing ngajani, mesti sing ngajani kowe. Ora sumpah, Bos. Aku gak tahu. Aku mau ngomong. Aku tahu. Kowe tuwek dhewe. Aku gak, Bos. Kowe tuwek lho. Ayo. Aku lho ora aku lho ora ngerti apa-apa. Aku wis ngomong. Pak, aku mau kon jawab ngono apa mbak Percil, Nah, Pak? iki lho, kowe ora tanggung jawab kowe. Padahal mau ning jero. Mongko aku wis ngomong lho, kowe tuwek. Ayo, lho, Cil. baleni nih, Iku nek kantek kleru sing tanggung jawab kowe, kowe tuwek dhewe. Ku kira jempol berambut. Lah, Lah wis Jempol, tapi sampean sampean sing sing salah jenenge ngene. jembut. Aku ampun. Aku tidak cangkeme viral bongko aku malah. Gak. Anu kecere untalen. Iya. Sik aku bisik ono aja nganggo mic. Oh, tibake tenan ya, Mak. Jempolan sikil ta. Ya. Jempolan berambut tibake. Ya. Wow. Aku gak melo-melo aku dengenane STM katut to. Jempolan berambut kuwi nek disingkat dadine Jember. Jemberut. Soalnya berambut. Lagu liyane. Jemberi jenenge jempolan Ya, ya. jember. Ya lagu liyane. Waktuku. Wes gak Orang ngangge waktu. wis gak ge waktu aku dengenane STM katut to. Nyapa kan kita kan gak mengolok-olok orang. Gak mengolok-olok orang tapi lak ngonoan ke mangsamu. Lah iki mangsamu didelok wong sampe. Lah aku kan ya bener to lek aku jek cilik lho. Cil, iki cilik lho, kowe tuwek lho. Lah Kowe iya. tuwek dhewe lho tak Iya. omongi to. Cilik Aku mau nyapo tuwek ning kene. cilik yo nduk tapi Kowe yo tanggung jawab lho, tuwek dhewe lho kowe. Kamu sing tak dhewe. Aku jujur. Iya. Hmm. Wong jujur iki pecah kaya ngono kuwi. Nah, iki lho cah urung di dosa yo iki. Nyanyi gak gamelane, Nduk. Astagfirullah. Ngangge gamelan apa, Nduk? Gamelan. Nduk, gamelane. Malah bahaya. Orang ngangge waktu iki. waktuku. Ayo ora usah. Joko aku gak pengen kon Lelo ledo. Ya, yo ngene. Anak lanang nandur jagung. Cilek ngaji besok gede dadi wong agung. Lelo. Rungokno. Pitutur. Dilelo-lelo ledong kudu ngerti karo bapak lan ibu. Nandur jagung. Wong cilik ngaji kudu ngaji. Besok gede dadi wong agung. Cilek ngaji besok gede dadi wong agung.
bocah gede-gede rumaten wong tuwane mumpung cek padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal keton tembe burine soli salimna monggo saya iman Allah soli salimna iman Allah wal ali wal asraf bimal qadamada wal ali wal asraf bimal qadamada bocah sing rada tuwa kowe aja neka-neka eling ana ning neraka ning donya bakale bangka yen kowe neka-neka ning akhirat kecemplung neraka pitutur niku alon-alon Ngene iki ya nah atur panglipur ya karo Nggih. donga ya karo tutur. Nggih. Nembangnya apa, Nduk? Manut panjenengan. gamelan Eh, ya Ya, wis niki. oke nganggo waktu tuku Wes Jangan kok kuwi. Engko maling ngangge liyane neh. Iki ATM Ya. sapa ya iki jenenge iki? kok ATM ku Pak akhirnya nek isine kok mbok akoni gamelan ya ya Oke. menang. langsung ngenteni mawon Wah ngenteni. Wo, Siap. aku ngenteni tekamu niku ta. Oke. Diaturke warga masyarakat mapan gempol gurung semuanya saja. nganggo bawa apa ora kuwi ndak Ora ndak langsung. bawane apik lho kuwi Ora wis. ndak Kowe bawa dhewe ning tengah sawah kono. iya. Ya, Nduk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madani wahyu janji matan sasumiman jani kalbu daku suma papujanku tak jalak citra janji kang masira kang merati amang sira dadi ati rinwangi aku tansah ngenteni Diaturke para ramu ingkang sami lenggan dalu menika. Muga Angenteni. Muga-muga ya, Gus. Tetep tansah sumanting Dadya jampi dawang bagus lancer kone Ndang, Pak, ndang. Iya. Iki nembang langgam apik, nembang saiki apik. Nggih, sarwa sae. Ledan. Gledang kae taka pranyata jansine Ya. tatan citra kalangalit walat nisasa Harus neleng siji. Coba kayak apa miling-miling jejangkung di atas perkembangan ngenteni. Buat keluarga besar menjadi Pak Abu Satin semoga selalu berkah
Mempelai berdua semoga selalu bahagia selamanya, Yondo. Ya. Dandet. Gawang ula ning Sunda wong bagus. Go! Kakangan beta kamu kayangan beni madeni waya janji matan sah semen mana janing kalaban aku sama tabutanku tak salah citra janji dah kang mesir kang merati amang sirat hati Rimawati aku tansah tangan teni moga ayu. tatap tansah sumanding Dadya jampi gawang bagus lancer kuning Out. Kledang-kledang kae takon Branyat janjine tatahan citra Kalang alit welut iso sampama aja lali Lah ngono jarine kok cilik. Lah ya, Mbah. Lah iki Oh, bu tak kempes-kempes ya. oh ngono. Kuwi jenenge culuk. Tak kempes-kempes. Abuh ora kempes-kempes. Boh. Tirokno aku. Iki cara Madura ya. Tirokno iki basa Madurane iki lho apa? Tirukan saya. Ya. Pada bayi, basa pada bayi. Pade. Pade bayi. Pade ora iso we. Pade bayi ro aku. Yuk, jok kaken cocot. Kaken colok. Pade bayi. Alah batu kowe. Salah bahasa Inggrisnya. Duh angin. Angin. Depake. Iki apa? Iki apa iki? Oh, cangat-cange. Cang apa? Ancang-ancang. Ancang-ancang. Dura ki ngono, Cangan-cange. cangan-cangan rek. Ancang-ancang. Di koyok dicepet-cepet. Ben mong bisa mensok-sok di ben. Oh. Iyu. Koni. Iyut iki apa nek iyut? Iya. Langsung dikendangi iku ae. Oh iya. Tung tak anu ta? Dang deng Son herok. Son Horek. horek. Derem makake. Aduh, kakean. Jadi kaya duwe son horek barang. Kakean cangkem rea. Heeh. Yo. Banyak colok, Kak, banyak colok. Ayo. Ya, Bro. Duh angin. Depake. Oh melu wae. Salam karo. Jangan. Cek. Midine kudanan. Lu melu wae kene. Midine kudanan. Gorok.
Blek kancane. Bon tak mepet-mepet bon keri. Lho tapi joget kaya ngono, Bo. Mundur maju. Ya, mundur maju. Ben tak bisa ngocak metu. Tak bisa ngocak metu. Kompak iki jenenge trio wok-wok iki ya iki. Bener. Lah kene iki lho gak jelas. Matane picek. Seberapa? Apa kuwi? Na. Ya segitu. Duh angin jepaki salam Ayo tretan sakela. dari bulan salam Anu sogon den sogon. Engkong. Trotoar. Apa? Ban kecepet. Lah terus piye karepmu? Karmu kowe piye? Nyanyi liyane. Kowe njalukmu ning tengah Wes ning gak usah pinggir. mbok musik. Nyapa? Oke, sini. Orang Madura, orang. Oh iya. Aku ning ndi? Iki cah Suramadu to iki? Suramadu. Suramadu ki kretek lho. Iya. Masa iki cah kretek. Iya. Madura lagu Reng Madura. Maksudnya enggak dulu ya. Iya. Nah, kasih Mandarina. Oh, Mandarina. Oh, ganti Pakai Mandarin. colokmu ya, Cak. Colok. Iya. Colok ya, apa? Colok ngerti ora? Cangkemmu. Lampune ora dicolok nih. Kowe nang colok. Iya. C-nya tetap ya. C-nya tetap. Bukan C yang itu, Bos. Oh, mayor. Iya, Mayor. Wah, hujan. Beatbox versus sound horeg. Oke. Ojo isini-sini aku mang mari teko kene sadurunge teko kene aku wis krimbut, Bos. Kelimbut ya apa? Nang salon-salon? Krimbat iso krimbut. Loh, kalau krimbat itu apa yang dikrimbat? Rambut. Lah iya kan krimbut. Kuwi jenenge Wes wedi aku nek kowe. iki karo iki peri-peri kolose cah iki. Wes aku. Kuwi lan adane lho piye? Ono mau wes. Anu sone Pak. Bos Uyah Audio. Pak Abu. Muni ata lampemu? Lah aku ra melu son ya. Kowe iki jane son-sonan apa nyamuk? Sepur. Wis ora sampe lho kowe. Son ki norno lho. Lah jare aku ra mau jak. Gak. Rumah saku. Dong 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 Oh, Cina. Imlek. Imlek Cina. Iya. Apik ya. Enak imlek ngene iki apik. Aja tekon to kowe gak kancane nyambut gawe ora takon kowe iki. Wong ora ngerti iki takon apik lho iki. Apik ngono iki. Mungkin kan sesuk Imlek. Mandarin. Wong Imlek niki. Gak katut ya, gak katut. Yo. Ayo. Tang. Selamat malam Pak Abu, jaluk rokoknya. Siang panas nakaluan, paling penak ngombe es dagan. Kalau mangan angkringan, hawanane pengen lebahan, lumah-lumah. Kalau kipasan, Soalnya anek jenggongi bareng. Midelane. Siang panas nakaluan, paling pinak ngombe es dagan. Lalu Cina kok mangan Mandarin nenek es degan. hawan aneh pengen lebahan, lumah-lumah. Kalau kipasan koni nang sawah jeblok. Bang saudan
galing kawase lan cawote mambu pesing kawase kawat cawot kali siji timbang gawe aku mambu pesing mambu pesing Sesek lagu pesing Mandarin ki ya nek anu pesing bareng ta. Aku kira lo Mandarin mulo teko ndi? Kuwi kok kan ngombe es degan mau lho. Lah ngombe es degan iso panas kaluan-kaluan. Bos wayah rendeng kalau udan-udanan kan mesti kumbahan olah galing ah. Oh kaya Cina iki. Iki jenenge Cina gembuk ya iki. Cina. Ya tunggalane anu malah uyah malah. Geng. Jret. Apik penak lho iki. Tapi nganu lho Pak. Cina tapi Cina Jawa lho. Campur geprek. Cinane kan bakul geprek tadi Ya, geprek. Nuwun sewu alamat yang Cina kan yo mesting. Ngongfol. Iki omahe Suramadu. Suramadu, tapi suwantene jane sae, Bos. Sae. Sakek mon rada ning jaba dadi rada gak ketok. Suarane apik, tapi luwih apik neh meneng. Ngono. Ya ora ngono to, Mak. Iki ora tau apik lho iki. Apik sembarang. Yang Pak. Nadane minor. Iki Sele. Bisa ora sele. sik iki sate iki ta. Iki ta. Sate Madura. Tak omongne wong Inggris nek lho. Sele. By the way. Yuk. Ini nadanya apa ya, Bos? C. Saya mau anggur merah, Bos. AM. A minor. Nangis sajroning atiku Wayang nalika sliramu ninggal aku cengkoke Pak Hayati nih. Heeh. Aku kudu sambat karo sapa. Ono mandap ning kono ora apa-apa nduk mlaku medon tuntunan tem. Tak suwun rena lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabi. Kowe laden kok cucuk lampah to. Sakapan Anggonmu bali. Bisa kumpul kaya duwe ngene. Kanggo dulur-dulur lanang sing padha parang rawuh. Wonten keluarga besar Pak Abu Sadin. Jaranan. Mas Topo. Oh. Taunono windono tak entene ing bucu ing tresna balung nangka bebasane mangkaton katon sliramu wae balung nangka basane mung katon aja lali pawalingku uga manung kang mas sing ya yo kang setia satu tak enteni nganti aneng Mekah lairipun neng Madinah atekipun
Kadung kadereng momong Aduh mati aku. Wah mati gal opo. Wah. Woi. Yoi. Hei prajurit Ratu Tresno Gembur Petapan Cakrawala Gatotkaca Pikut Gatotkaca Pikut Gatotkaca Pikut Oh Kakang Gatotkaca. Yayi. Sikra pala kang tuminga kasampo samya medhaler tatit wilet ing gada tanyangkung mangoncang nitik
benjang sangat dimijil Latinyo medali wuwus Trasta Surawilaga kaya buta singa ora akil Kakang Mas Gatotkaca lek ngenteni karo para kadang nggonmu munggah sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Begawan Dewa Kartika supaya kowe nglamar Yayi Dewi Kencana Resmi pepujaning atiku sing ndak impi-impi rina pantreng dalu bisa dadi garwaku kok malah dina iki kowe mijil saka pertapan Cakrawala kok malah tangkep Jaja kantaran bau. Nek ora kleru kae mau paman Patih Pancatnyana wong Traju Tresna. Eneng apa, Kakang? Mergake, Kang, kandha, Kang. Sajae gawat apa piye? Eneng rubeda apa piye kandha karo Antasena? Sapa wani ganggu gawe nggone bakal Wisanggeni kepengin palakrama kelan Kencana Resmi. Wisanggeni iki ora tau kedanan wong wedok. Nek nganti dina iki kepara nyata dhewe kedan karo wanita kudu iso kasembadan. Mesake. Mesakno. Aku iki gandrung lho, Kang. Aku iki gandrung. Bola-bali Kakang Gerkaca gandrung, Kakang Antaraja gandrung, Kakang Antasena gandrung. Aku mesti asung pitulungan dina iki genti aku sing nandhang wuyung. Aku sing nendi-nendi iki terna to ya an iki. Wong gandrung ki ora kepenak, mangan ya ora doyan, dolan ya ora jenak, ora duwe dhuwit ning isine pengen tuku wae iki ya ngono kuwi. Piye Kakang Gatot? Piye? Kakang Gatot Sukadi apa piye Kakang Gatot kowe iki? Kakang Gatot piye? Margagi Yayi Kandha ana barang muka apa piye pun Kakang sagun nrenggalangi sapa sing maring gawe nggon nglamar Kencana Resmi Yayi kapurnyata dina iki penglamar ora mung siji Yayi Wisanggeni lah banjur iki piye to banjur lah banjur kapurnyata iki dina urung tutuk lek rembukan klan Sang Begawan Dewa Kartika ngrembug Kencana Resmi bakal kok pundhut garwa Sela ketadak ketungga praptane lan rawuh paman Pancatnyana utusan saka negara Traju Tresna uga nglamar Yayi Kencana Resmi bakal kapundhut garwa dening Kakang Buma Narakasura lah dalah Kakang Buma ya pengen rabi lah dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-ngara. Ya, Kakang. Nek ngono yektine nggonku kepengin palakrama bakal ana pepalang. Pepalange dudu sapa-sapa ning Kakang Buma Narakasura. Wong wis duwe garwa kok ngengkel arep nglamar Kencana Resmi iki lho. Nek ngono Kakang Buma kae saya suwe saya ngawu gawar banjur piye? Mula dina iki gandeng penglamare ora katrima dening Sang Begawan Dewa Kartika paman Pancatnyana ngamuk punggung mapan ana jroning Purayaga gelem ora gelem Gatotkaca tandang gawe mula Yayi dimet bisa kasembadan siamu dhawuh lan Kencana Resmi siadilan pun Kakang kudu iso nundung wadya bala Traju Tresna lan Kakang Buma Narakasura gonjang ganjing langit kelap-kelap katolir kincaning alis lumarisa gandrung sabarang katul wukir moyak mayek
ayo lek kene Wisnu sabetan kene Ayo, budal Kakang. yo Pak derek Kyai